panggonan sing well banget dinggo nenangke pikiran wo. Dadine lokasiku saiki ning daerah Iramaka wo. Iramaka iki salah sijine kecamatan ning Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah, iji Indonesia wo kene iki wo. Daerah kene iki selain akeh pegunungan ning kene ya juga akeh persawahan wo. Ning kene subur makmur banget wo. Wilayah sing perbatasan langsung karo daerah istimewa Yogyakarta sing duwe keindahan alam sing ijik asri wo. Lingkungane ning kene jan ijik well banget wo. Jan ijik adoh saka polusi udara wo. Iki sampean persani dewe ya wo, lingkungane ning kene ijik well banget wo, ijik asri. Irigasi persawahan kene iki biasane dijikuk saka kali ning kene iki wo. Dadine kemungkinan sawah kene iki ya iso panen ping 3 wo setahun wo. Dadine sing seneng slow living apa sing kepengin menghabiskan masa tua kene iki jan direkomendasike wo. Sing do bosen dengan suasana hiruk pikuk perkotaan iso menghabiskan masa tua ning kene dengan hati senang dan gembira wo. Jarake kecamatan kene karo kabupatene Wonogiri iki sekitar 29 km wo, kurang luwih ya wo. Dadine kanggone sampean sing nek ning Wonogiri ngertine Gur Waduk Gajah Mungkur, lah lokasine ning kene iki sak kulone Waduk Gajah Mungkur wo. Sak dawane lehku mlaku enek salah siji panggonan sing marake aku tentrem ayem tur mandeg dhisik wo ning kene wo, ngisis wo. Panggonan kene iki jenenge Bendungan Parangjoho wo. Salah siji bendungan sing ijik aktif ning Kecamatan Iramaka kene iki wo. Dadine ning kene iki yo akeh bendungan-bendungan liyane wo. Salah sijine ya iki Parangjoho. Bendungan kene iki selain dinggo nampung air, biasanya ya dimanfaatke dinggo mengaliri persawahan sekitar wo. Dadine kiwa tengen bendungan kene iki ya akeh persawahan wo. Kira-kira sampean wis tau rene apa malah urung tau rene sing wong cedhak kene wo. Kanggone sampean sing kepengin rene, view sing paling apik ning kene nek pas wayah esuk wo, apa nek pas wayah sore awake dhewe iso ndelok view matahari tenggelam. Jenenge ning kene iki dalan pegunungan, dalane ya akeh sing menanjak ngene iki wo, kaya sing sampean persani. Lah sakulone bendungan kene iki enek sebuah pintu air wo ning kene wo. Jan katon indah lan asri ya wo. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Seumpama video iki bermanfaat, tulung di-share sing saoke-oke wo. Aja lali di-subscribe wo. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Pareng.